kadang sedina ketemu kuburan 3 4 mesti kula uluk salam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ning nggih kula singkat wong kula nitih mobil nggih buanter ber ngoten. Mangke nek kula lengkapi assalamualaikum daru qaumin mukminin wa inna insyaallahu bikum lahiqun antum salafuna wa nahnu bil athar. Kula kuwatir jenazah ngetut ki kula arep jawabi. Wis pokoke assalamualaikum, assalamualaikum ngoten mawon. Estu kula nate nggih kondur wangsul ngaji saking Malang badhe ten Bojonegoro niki lewat Jombang kula. Dalane niku menggak-menggok ge gronjal-gronjal ngoten. Kula tilem ten mobil. Wayah gronjal melek. Kula nginguk keng cendela kok ketok patok kuburan. Refleks saking kulinane. Assalamualaikum kalih gayer-gayer. Lah kok terus supir kula, "Bah, niku kuburan Cina." Aku yo wis kadung iki aku. Ditekoki meleh jawabnya mboten ngoten niku Bah. Yo jawab. Haya. Haya, kowe orang salah alamat. Ha. Nah, halo. Lah sekarang kita kok diperintah kirim doa kepada sesepuh dan keluarga yang sudah meninggal. Itu tujuannya apa sih? Tuh, kula lek ngomong apa sih, sampean jawab apa dong? Eleng, nek kula kenapa sih, sampean jawab kenapa dong? Nek kula ngomong berapa sih, sampean jawab. Nah sekarang kita kok diperintah kirim doa kepada para sesepuh dan keluarga yang sudah meninggal. Itu tujuannya apa sih? Nah nek ngene kan podo kentire. Kok harus kirim doa kepada para sesepuh dan keluarga yang sudah meninggal itu kenapa sih? Para kender-kender sekalian, itu jawabannya ada pada hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditirake nggih? Kudu banter le banter, insyaallah kula ngajine suwe. Tapi len jenengan jawabnya aras-arasen gek pelan-pelan, kula ngajine sekedap mawon. Ketoron jenengan mboten semangat. Aku kan tergantung kamu sayang. Pokoknya kamu oke, aku juga oke. Saya nggak nyangka loh kalau jamaahnya segini banyak. Padahal ini kita berada di tempat yang sangat nyelempet dan meyeng-meyeng. Itu menandakan kalau kamu benar-benar sayang sama aku. Aku kalau udah tahu kayak gini jadi tambah sayang aku sama kamu. I love you semuanya. I love you. I love you. Alah sing tuwek ra usah. Kisbeh khusus sing nom. Untune karek loro ngene. Untumu kecantol protol. Jawabannya gini sayang. Ditirukan ya. An-nasu niyamun wa idza matu intabahu. Menungso urip ning donya iku padha turu. Besok yen wis mati lagi padha melek, lagi podo tangi, lagi podo sadar. Nah, ngoten artine ngoten niku. Dadi menungso urip nang donya ki Kanjeng Nabi le nggambarke turu. Sing kula depi niki podo turu niki. Lah tangine kapan? Benjing yen pun dipatoki. Diujurke ngalor dipatoki loro, nika nembe melek. Nikon nembe tangi, tak baleni. Wong praguman ora usah ditiroke, ora dikongkon kok. Iki jenenge endel. Halo. Lho, wong praguman sing sik urip ten donya niki hakikate padha turu.
Lah mbah-mbahe sing pun tenggene alam kubur nika melek. Artinya apa? Urip nang donya kok digambarke turu, yen wis mati kok malah melek, malah tangi. Artinya para jamaah, kehidupan alam dunia ini kehidupan majazi. Kehidupan hakiki, kehidupan sejati adalah kehidupan sesudah mati, kehidupan alam akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Hidup di dunia ini hidup yang majazi, artinya hidup yang hanya seolah-olah. Bareng, hidup yang hakiki, hidup yang sejati itu hidup sesudah mati, hidup di alam akhirat. Coba kita renungkan, ayo dipikir. Memang urip ning donya niki urip sing ming seolah-olah. Yen bahasa peraguman koyo-koyo, padahal asline alah jebule. Ini kehidupan alam dunia. Sampeyan ningali model pripun mawon ten donya niki nggih ming koyo-koyo. Bareng, padahal asline alah jebule. Bareng, alah tok. Seneng aku iki, ketok cerdas-cerdas wonge, seneng tapi kentir. Sopo ngomong podo? Yo wek. Ayo baleni. Urip nang donya ki ternyata urip sing mung kaya, padahal asline paham toh? Sampeyan nek ketok ana wong numpak mobil apik mewah kae yo ming kaya-kaya wong sugih, padahal asline alah jebule kreditane urung lunas. Ya ngono kuwi urip nang donya. Halo? Rasa gumunan, rasa kagetan jare wong sapa mbiyen nak aja kagetan, aja gumunan. Mergo urip nang donya kuwi meng kaya-kaya, padahal asline alah lene ana wong nganggo seragam doreng dadi ndan ramil pangkate kapten, nganggo seragam coklat dadi kapolsek pangkate AKP ajun komisaris polisi, kuwi yo ming kaya-kaya gagah-gagah, padahal asline alah jebule ning omah disentak bojone goblok ndadak. Soale kapolsek iki pangkate sret telu AKP, iki bojone kapolsek pangkate jenderal. Halo. Urip nang donya ki meng kaya-kaya. Sampeyan lek ketok ana wong dadi lurah, mlakune gagah, wonge bagus, senyum-senyum, kuwi yo meng kaya-kaya, seneng-seneng ayem-ayem, padahal asline alah jebule modal nggo nyalon tekan saya. Ngono arep
gaya utang meneh. Duh, urip nang donya yang mung ngono kuwi. Subhanallah. Izin Pak Camat, saya tahu karena jamaahnya mayoritas ibu-ibu dan perempuan itu kan lebih suka laki-laki yang kuat berdiri, maka saya harus berdiri. Oh, jadi nek bojomu berdiri samanya ya yang ngono kuwi. Wis jantenan kok wong peraguman nih. Lanjut mboten niki. Urip ning donya ki urip meng apa? Padahal asline nek ana wong wedok sregep yasinan, sregep sholawatan, sregep pengajian, sregep maca Quran, kuwi ya meng kaya anti nyelatu, anti ngomel. Padahal asline alah jebule blonjo kurang sithik bojone diomeli, duit entek bojone diomeli, sregep ndugeni pengajian ning sregep ngomeli bojo. Wonten apa mboten? Wonge teko. Aku ngerti klambine putih kalungan panitia wonge. Ngene iki ya kaya istri sholihah. Padahal asline elah. Iki contohnya. Pangapunten urip ning donya ngono kuwi kok. Halo. Nek ana bocah perawan kok pakaiane berukut jilbaban kuwi ya kaya anti pacaran. Kadang rapet mek ketok matane tok plorak-plorok ngono kae. Sing lucu nek arep mangan bakso ke disingkap seret. Ngono ku kadang ya meng kaya padahal asline nek enek wong pinter pidato, pinter ceramah, pinter dalil, kuwi ya meng kaya pinter ngamalke isi ceramahe, padahal asline ayo teruske lemu keplok teruske. Maksudmu aku ngono to? Matur suwun. Rumangsa mulai ana wong sing pinter qala ta'ala qala nabi qala al-musannif rahimahullah terus pinter leh nerangne jelentreh kuwi mesti lakone padha karo omongane sing disampaikno mesti dilakoni kabeh. Kuwi ya meng kaya padahal asline. Mari para jamaah, kalau pengen tinggi derajatnya di sisi Allah, salah satu tanda orang soleh yang khusus itu adalah rajin qiyamul lail. Ciri khas orang soleh itu adalah qiyamul lail, sholat tahajud. Mari istiqomah sholat tahajud tiap malam. Lemonuku rumangsamu sing ceramah model menuku saben dalu qiyamul lail, saben dalu sholat tahajud. Ku ya meng wonten apa mboten? Wonge teko manggone ngisor apa ana panggung? Wonge nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Bajine warna putih apa ireng? Wonge lungguh apa ngadeg? Maksudmu aku to? Matur suwun. Nek enek wong dadi panitia nganggo seragam kalung plek panitia ana fotone penceramahe ngono ku ya meng dadi panitia pengajian nganggo seragam pinter le narik urunan ngono ku ya meng kaya
disiki. Padahal asline alah malah orang melurun, ra melu nyumbang. Wonten apa mboten? Wonge teko. Manggon ngisor apa nang panggung? Endi wonge? Nah, rumahnya tuh ono acara pengajian, tamu kehormatan diunggah ke panggung, lungguh kursi, wiyo kaya nyumbangnya paling oke. Padahal asline jebule orang nyumbang. Contohnya lurahmu ora trimo, ayo mudhun. Ayo lurah minggat ora apa-apa, pilihan meneh. Pokoknya lek ngaji karo Abah Anzak kupinge kudu kandel. Ra kandel ra usah moro. Bene. Lho ngeten iki lho, maksud kula niku ben akrab karo lurahmu. Lah nek akrab kan cara ngelingne gampang to Bu. Wis kenal lho iki lurah Tuntang iki kok orang genah iki. Nah kene kan iso ngelingne. Mergo wis akrab. Lah nek urung akrab kan yo angel to arep ngelingke. Sungkan. Kaya aku karo Mas Yogi ngene iki kan urung patek akrab. Arep ngelingke yo sungkan. Lah supaya akrab yo mbok piye carane ngono. Nembe kepang sepindah iki lho, nembe kepanggih sepindah. Yo dereng akrab dadi umpama kula arep ngelingke sungkan. Lah nek iki aku serondo akrab kok iki nakal sithik aku wani ngelingke. Terus ke wae tak geser ngono wani aku ngelingke. Aku wis ngerti NRP-mu kok. Lho ngono. Camat bareng iki meneng wae ket mau. Dhewe ngenteni giliran. Nyonge kapan iki aku? Ket mangko aman. Tenang Pak Camat itu diwakili Pak Lurah. Wis pertama mau kok menuju alam barzah dikawal Kapolsek sampai dan Ramil mong. Makanya kan sekarang udah tak anggap nggak ada, sudah di alam barzah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah terus sehingga iya ya sayang, aku tahu kok kamu pengennya berlama-lama sama aku kan, sama andai kamu tahu hatiku berat banget mau ninggalin kamu. Apa? Kenter podo. Bapak ngapunten Bapak nggih, ngene iki carane menundukkan wong wedok ngene iki Pak. Mulane sampean sering diomeli dicelatu bojo soalnya sampean nggak tahu kelemahane wong wedok. Mbok tutukne terus cepet mati sampean. Wong wedok ki sakti. Halo. Bahasa Indonesianya perempuan. Halo. Itu dari kata dasar empu. Empu itu tukang gawe keris, tukang gawe tumbak, tukang gawe senjata, tukang gawe pusaka, mulane sakti. Lah perempuan itu dari kata dasar empu ditambahi per dan an dadi perempuan, mulane sakti. Kiai iki yo pinter niki yo ana nang jaba. Mbok nyeramai wong puluhan ewu ya biasa. Ramai bojone jen ora rawani. Mbok misale bojo ngambek, lho rumangsamu nek bojone kiai terus ora tau ngambek ngono. Nek kadung seringkut seledot. Seringkut sentiet ngono. Nah terus tak lungguhke, lungguh plek langsung tak ceramai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku salam urung rampung diprek tinggal nyingkreh. Aja rame-rame. Bojoku babar pisan ora kagum karo ceramahku. Sing kagum ya sampean-sampean kuwi nek bojoku babar pisan.
Aku tahu sore-sore pas libur ten griya, nggih rampung ngasar ngeten iki, enten tanggi niku nyetel radio gek banter banget pas ceramahku sing diputer. Teko omah ya krungu banter. Aku pas lungguh, ben aku bojoku liwat sret, ceramah apa? Ceramah ngono kok disenengi wong akeh. Ceramah apa? Aku meneng jawab sithik tok aku, sing penting laris. Sing ngomong bojoku aku yang meneng wae, tapi nek sing ngomong lambemu ya tak tapuki ya Mbak.